Arep mancing ning Jepang iki lur. Halo guys. Ngeblok saya guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo do minasan kon Bang Tri guys. Iki meh mancing ning Jepang guys. Delok alat-alatnya saiki guys. Wis teko nggone guys imu. Kok omah kuwi pirang menit no? 5 menit. Yes, alatnya guys. Iki pakar mas mancing. Masa apa tuh? Kedungnya Jepang guys, kedung. Bendamu kedung kan? Kedung guys, lumayan. Oke guys, ini Jepang ki mancingnya orang nggo cacing ya. Mau nggo apa mau? Urang. Dirangnya mau kowe. Olane mbok go ya go. Olane mbok go ya go. Iki guys, urang guys. Ayo mancing. Nanti nggo guys. Ya pasang saya. Anu nih. Lampunya Anu dipasang saya. timahnya gede. Kabotan. Iya. Peralatannya guys. Ini guys, peralatannya Jepang guys iki. Mata mancing. Iya. Cili wae. Iya. Ini. Di panutan aku. Masa aku nggak pernah sih. Ini sih, wah mantep mewah. Aku yakin sih nggak itu. Mbak kajemen sih. Selesai. Ngorek aku. Ini sih gini anu ini sih apa? Gua boyong ngono wis bener. Enggak ini. Guntingnya gitu. Bener Jepang. Wih ngono. Oh, konnichiwa. Konnichiwa, wis. Guntingnya enggak apa-apa ya? Enggak apa-apa. Arep kowe kamu. Oke sih masangi sik. Masang wis jenenge umpane sik. Umpane ora cacing iki. Kurang. Iwak Jepang ya elit anak. Iki carane piye? Ki sik pancingnya ki. Ngene. Iki anu nerane iki. Hah? Apa nih? Kayak gabus. Nah, ane ngomah anu jaman cilikan ngene, guys. Nah, mancingnya didone sik. Ngono. Bener iki lah. Iki rasa diolor ya? Hah? Ini piye sih? Ya. Jalan ini. Kudu kan to, diolornya enggak tengok. Kita masukkan niat, guys. Ya ngono lah. Jalan ini. Aja kono tok. Jalan ini ya. Wis do tenan. Nyangkut iki pasrah ya pedot tadi. Sang ya? Hah? Wes kono sokona. Pasangna siji ne. Alatnya akeh, guys. Tapi itu orang nanti. Pembohongan lagi, guys. Dihapus iwak kene. Iki gede nih kita bisa. Ombak-ombak iki. Dihapusi. Saya. Dimasukkan lagi, guys, di logo ya. Delok sendal ora sendal. Galau. Terus pada mobil ini wak guys. Lele, amblang nggak putih. Sangat ini. Ya, mlebu dalane lho, 90-an iki Jepang, guys. Mbok kira kepenak iki, mlebu. Ayo. Kebakaran gue. Hah? Kebakaran? Walah raus. Buang putung sembarangan. Oke, iki pindah, guys. Delok iki dalane iki. Wah, arep mancing ning Jepang iki lur. Wih, kalene iki nek kuwi. Delok iki konten guys ning Jepang iki kemaksane. Isa mlebu ora? Wah, Zong rasa lewat.
Oke, iki pindah nggon guys, yang kono ora itu iki. Jepang guys, delok iki. Lara. Lagi, aja mancing kowe ikut tangkap polisi. Nyekel bebek tangkap polisi lo. Oke, pindah nggon guys, iki sejak perusahaanku ngarepanku ngono kuwi sik. Bro, Pari guys, Jepangnya ning Pari guys. Mancing pertama kali di Jepang guys. Pancingnya sangar-sangar. Ora itu. Reza toh? Heh? Reza mlebu? Kalene kono yo. Bisa mlebu? Boy kan nak nyekel ke tangkap polisi lo. Nyekel bebek. Hah? Tangkap polisi. Ora yakin. Hah? Pakai tas ini kok. Orang kowe, bebek kan lapor ke polisi. Mabur kabeh doan. Boleh boyong ini mau. Iya malahan. Guys, mari kita sepeda sih guys. Sawah iki golek jangkrek wae, golek jangkrek kene, golek jangkrek. Gua jangkrek kok. Golek cacing kene wae, nggo walang jajal. Ndi kuwi walang mau. Kuwi mau. Lampu-lampu ya. Enggak mau kene walang. Kene kok. Godhok lho. Ndi kodok. Wih, Tenane ndi. Kayak walang ngene kayaknya. guys golek anu sik, cacing. Nggo walang ya ora salah, Bang. Kodok ngene iki iso dipancing tapi sing gedhe, Juk. Iso mlebu ra? Ya, ngapa bun gini wae. Digor kok. Ya nek Cuk. Laba dulu ta. Campur kodok iki aku. Guys, tekan gone. Kodok. Sek. Strak. Mas strak iki. Tek kok nek sebentar iki. Iya, ada pedot iki enggak iso go enggak pedot. Wes. Ora tuwa kae mau. Iki, kuwi dhuwur iki lho. Tibake iki. Diprangi wae guys, mau mumbul saiki. Iki lho. Mendelik. Walah,